Jam pira bagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 1. Biar jam 1 kita baru lah Bos ya. Waalaikumsalam, manusia biasa. Oke, Davis Muhammad. Pak Dik, lipmu kurang bengi Bos. Iki masih ada sesuatu. Loh kok keluar? Oh, keluar. Wifi Mega. Bapak M plot komen mana Bapak M? Ini ya Bapak M. Di biru bro. Iki. Waalaikumsalam Bah. Siap terus pakai di sana Bah. Nda Baginda oke. Siap komandan. Biru tolot oke. Ribut GBR. Gembel APK. Bapak M kok gak mbok biru lot. Karena iki Bah, maaf karena akun yang lama itu keban Bah, kebenet 14 hari karena pelanggaran. Jadi untuk sementara ini akun baru nyusul birune Jepara. Oke, tak ukir, siap. Andika Putra. Hadir Bos, oke. Komen rata dipocon ndi to turu ailot lapo barang. Fan ngawur. Nggih Pak Dik aman terkendali siapa? Apa? Ini Pak Dik aman terkendali. Oke, gider ek. Aku ngelindur. Ini to gider ek iki. Ya aku ngelindur pocen lagi lekas lito. Lekas sembuh iki lho. Malang hadir oke, Kediri Utara hadir Pak Dik siap. Insya Allah nanti kita tanggal 27 kita ke Kediri. Rapatkan barisan untuk SKC Kediri ngopi bareng sing pahit tapi Simon SKC. Congot mania hal. Hah? Cara apa? Ya engko tak bisiki. Cek PK oke, Abah ning Bojonegoro nurun dan digoleki. Bolo dhewe tenan ora jatone nang Bojonegoro awake dhewe ketemu tebah. Awake ning Cepu, ngetan Sedi wis glender wis teko. Teruskan jaga silaturahmi Pak Dik insyaallah berkah selalu dalam apapun siap. Spar Nopianto. Lamongan hadir Kediri ndi Bos? Kediri kotane. Nganjuk, hah? Wis balik Pak Dik. Wis balik Pak Dik. Oh, apa wis balik no. Gak mampir ki piye pelanggaran ki. Alah langsung penalti to wong. Waktune mepet. Jero sapa? Oh, waktune mepet. Wong ngidul saithik metu Bukit Cinta lho, Bah, Bojonegoro ngidul Sekar warunge Mbak ngidul sithik Natapura awake dhewe mancing ning waduk wis alah. Gayeng to lah kok malah Cepu tadi aku kesana ke Cepu Bukit Cintaku Trenggalek hadir teropong ziru piye tumben isih sore wis li Pak Dik bengi ki Bos kapan-kapan tak mampir Pak Dik siap tak kondisikan DM Bah apa WA ben iki persiapan rapatkan barisan cah-cah iki kostum barang nak gak nganggo pasukan katak masamu engko nang ndi gitu ben gak ketok kamu plaza wae dhewe hadir oke SKC gak tau waca blas dekengane SKC iki tak jak tenan lho wong lagi komen iki no kok Batam Klaten hadir oke Batam Klaten. Batam seperti negara lain ya. BBM rong dino. Saiki wis gak tau mbok waca alah dekengane. 2 hari wae soale. Piye Bah kok 2 hari ae soale? Oh, Bojonegoro 2 hari. Jarene tak jak terabas Bojonegoro ning Bukit Tangkuban perahu to. Kediri dari Bukit Tengkorak. Sarane Galon. Oke, Kediri hadir oke. Kene noti Mas Mudi Luworo hadir loro oke. Mas Coy udah 1. Tukang umbluk lagi tangi nur alah lawe iki turu-turu ae gedhekno bokong apa piye to? Kok bengi menur. Jadi tadi insyaallah sesuk lab gasik Bos sore Bos kenthong magrib tuk bombo. Pak Dik Pakku artis nyuwun dongane muga-muga diberi ngapa to diberi apa to yang terbaik kangge Pakku ya muga-muga Pakmu dadi artis papan apa wayah nggugah wong sahur ngawur sambil di like sik oke piye pah tokman tak jak derak tenan proto dijak derak lho itu tongke Nanti pertengahan bulan tak info tak undang terabas ya.
Bapak Siap bah, motor wis ready nemen. Alah. Karek mancat tok golek medan sing paling angel bah. Wis langsung awake dhewe iki wis nak trimo gas iki. Salam 2 pedal to. kritis bukan artis Pak Dik. Oh kritis. Lah tak kira artis ya. Apa? Pertengahan tahun maksudnya. Oh pertengahan tahun beyo. Jadi untuk sapa engkeh motor vlog. Ya apa? Claro cepet bah. Osi. Harom. Untuk bapaknya Mas Harom pokoknya moga-moga diangkat penyakitnya atau semoga bisa beraktivitas waras songko beras mari songko pari Al-Fatihah bah. Rahman-rahim manikan. Amin. Oke, kritis bos tak kira artis ya. Makan bos ya. Oh mangan keh. Burung mandar ki. Burung mandar, kerupuk man kucing. Man bos ben bos. Amin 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 ya rabbal alamin. Muga-muga nang waras. Amin. Nggih, Bah. Wae ngono, Bos. Jadi donga dinunga itu, donga dinunga. Lek aku komen, amin Mas Nat. Mbok keling apa tuh Mas Nat kae? Oh, anu ya. Kalau kecer Kok tapi TV. Sematkan Nur. Semat Mas Nat. Iki urung mlebu aku nih. Lek lot, oke, kerupuk man kucing. Suwun Pak Dik dan SKC semuanya nggih kelana. Luki Palevi, kembang kantil, komenmu neng Lipeno pek yo adu-adu. Oh, kembang kantil itu kembang kantil. Tolong bilang sama SKC semuanya jangan suka mengadu domba vlognya yang lain. Ya Mas, jadi untuk teman-teman di sana juga saya beri kasih tahu. Pokoknya enak. Apa iki? Gak oleh komen rusuh-rusuh neng kolom komentare wong liya, Bos. Ngono. Sering saya ucapkan itu, Mas. Maaf ya. Ini sing maling kurang, Bos. Kalau channel pilih komentar. Wis sematna urung iki? Masa urung? Iki terus piye? Oh, sing adu-adu kuwi Bramanyuda. Oke, BCA Pak Dik komentarku, baca Pak Dik komentarku. Ya tak waca iki lho. Hukum bagi SKC adu domba adalah langsung pancung. Lha lho Simon ya temon. ranjang. Akunku asli kapan buka Bennett, Bos? Mungkin 14 hari lagi, Bos. Ya, kembang kantil di sini malah kembang kantil yang katanya suka rusuh di sana sini. Jadi jangan gitu ya kembang kantil. SKT.IY hadir oke, SKC Bloro hadir malam Mas Nur oke, Maksum, Yoyok Prasetyo, Sniper, Pare, Sniper F90, SKC Cinta Damai ya Nur betul ribut, si adu domba rasah woco Mas Nur nyebai suasana ya Mas Maksum oke, Pak Klot obat patu apa jeruk Bos karo kecap, karo entong-entongnya disetelno, karena entong-entong kuwi nak keselno alalah nekek gulu wis disematne urung Bos Ini jene. urung enek ya belum gendruwo sik nana sik Bos
Bentar bos, bentar bos, bentar bos. Oh. Saya bahas bentar bahas bentar. Gila. Piye Mas Nat? Terus tuwek lek di tuwek bos, tuwek gak dipancodot ngono lho. Piye Mas Nat? Alah. Terus tuwek lek. Lho nggon aku gak terlihat ning kene aku komen. Hah? Lho nggon aku gak terlihat ning kene aku komen. Hah? Waktu habis sih loh. Mas Natalino loh. Oh, komennya ya. Gak terlihat ini aku komen yang gini. Konverter ya. Gak betul. Video setelah tempat Mak Demis masuk ndak enek Pak Dik. Enek ning gone PI beda akun bos. Oh beda akun. Mas Natalino biasa nyemat no Mas Natalino ini. Kudune tapi komen kudune iso lho. Munawari emosi pita munawari gosek to war jere kok nyematno. Ora tak plek nang tenan war nggo. Gak iso Pak Dik sing iso Mas T. Kemarin lebaran kok nggak ke tempat Pak Pir ya Pak Dik Kembang Antil. Pagi-pagi bener bos aku ke sana bos, setelah nyekar dari Sarean aku langsung ke sana. Tapi nggak ngevlog bos, lip 1 jam mau geger nyematke. Wis rasa semat bos, Ropi itu bos. Halo bos, siap, halo juga. Drek. Ngalah budrek. Sapa nur dukawan yang kene karo mis sebah. Tapi komen gak terlihat ya aku. Iki lho komen neh lho. Sing duwe akses pin Mas Telur, saya tidak ada akses. Kata tampilkan misbah, kita tampilkan misbah. Mbok dukawan kok sik ngerti.
Rokoke. Gak enak Pak Manuk. Gak enak toh, Pak Manuk. Jajal duk. Coba. Ada wih man. Wimbuh terus kowe. Heh. Oh wimbuh neh, Bos. Oh wimbuh neh, Bos. Gak enak Pak Manuk lho, Bos lon. Oh wimbuh ping 2 Ambil korek. Capluk. Mbak, coba pegang. Dodo. Rapa Ini Bos. sama moderator pengelola Bos. Goblok ae nek pengen nyawer ndelok link ning komen lur. Anu bah, apa? Tolong gekno kopi panas dong. Kopi panas. Ginastol ya. Warung ayu warung weh. Alah warung sing penting menot. Terajam SKA. Ajane kowe ya iso digawe biru kabeh rak wis dibayu siap Mas Dimas channel. Lip kurang isuk Bos. Iki tombok kangen Bos. Aku urung ana pendelengasian. Wewenang Mas Nat Cak Rizky. Kapan-kapan liboro lewat TikTok Pak Dik. Siap. Rokok isik ben salah paham. Bogeng tanggapan Bos. Wis ayo lot telat ora Pak Dik, telat. Bogeng tanggapan. Nek gung kopi ning kurang paham iki nek gung kopi. Sono Ageng Mas Bagus Wijaya 6824 siap. SKC Mania Nganjuk Jepara Bumi Kartini. Dio Nganjuk Dio iki. Aku gene Nganjuk ora tau metu piye to ya kowe. Kemulan ae. Mugi sehat selalu damel SKC sedanten damel Pak Dik. Nggih, Mas Dimas. Mas Dimas channel. Channel didol ora Mas? Awur dibayu iki lho ribut lho. Bagaskara. Oh, gak ngerti Bos, Medayo karek Nopianto Bos. Gak ngerti aku nak pertanyaanmu ngono Medayo apa sudah anu tinggal apa? Tamat. Kudu jadir Mas Natalino wis ndang Omblo Kaenur engko nak enek sing meh bagi-bagi band apa? Nah betul channel Monet hubungi kula Pak Dik. Tenan ora to Mas? Channel Monet gak apa-apa Tang. Tak isine iki persyaratannya terlalu ruwet Moderator mbok tulung kuwi kembang disikat ae Bos. Aja dijawab Bos Bang Antil. Oke gak tak jawab ya. Jeporo. Oke masuk. Mas Elang. Lha iki sono lho. Gustakim bagi-bagi 10.000 koin. Pesan https://bagi-bagi.co/kulo channel. Dukane mangan suwi nak nganggo HP ku gak kena Bos. Mas L Malang kemarin katanya mau kirim burung jadi enggak Mas sekarang? Iya, nawarin Monet. Lali aku. Bener. Boy Limin. Iso kesimpen neng krom sek karepe nyawer Pak Dik. Mas Gidear X. Carane kira ngantuk di Natalino. Nggih. Natalino carane kira ngantuk. Alalah tukuan saplas. Login akun sing anyar ya iki anune PI sing ngerti Bos. Anune apa iki? Nomor PIN sesuk Urung Monet Bos.
Tilike Kediri ning gone sapa Pak Dik, aku pengen ngopi karo sampean. Kediri nanti aku neng toko bedil bos, golek-golek bos, toko senapan, golek onderdil. Golek onderdil ku kabar-kabar setelah neng kono bos, gak iso aku karena ya cek golek-golek toko mana nanti sing tak singgahi. Karena orang genah iki. Sudah lawas wis dipitung dina urung. Urung bos 14 hari bos. Gak kena masa tak semat. PPT pindad air. Lah PT pindad iki pareng cukup bom itu bah. Senapan angin bah 4,5 kali break kuwi lho nggo bedil alah-alah kodok ngono lho bah. Semat ta dok iso wae moderator wae. Gak moderator aku sing. Hah? Nanti komen sik. Tak kirim linknya ya. Komen sik. Mas Nak gak nyemat nah. Gak iso ya. Iki reng login nih. Golek AK47 bah AK47. Moderator sik we. Endi to? Tas wing sore menara. Yo. Pengelola Ya. Siap. Angkat aku jadi muridmu Pak Dik ben iso nembak. Alalah menit bah nak musuh kene. Seduk. Bentar bah tak iki lebah. Moderatornya si tok eduk. pengelola enak lah. Gak enak. Enggak. Nggih Mas Munawar. Wis siap nembak Ismi iki Pak Dik. Alah, sapa Sanjaya apa Sanji? Wis say. Gak iso. Kok kono. Gak kena. Dudukan lendang. Gak kena nggonku. Kok kono kena bos. Dipin langsung. Kembali tengah kan mlebu YouTube ya. Lagi dibenakno bos. Oke, wes. Seperprat senapan takok sniper pare Pak Dik lokasine. Siap sniper pare ketemu ya. Sniper pare iki tenan iso sniper tenan apa wong pare tenan ora, tapi pare kenal sanaji ora to. Saman ya, oke. Oke Lot Ardi, metu teko YouTube sik sematkan linke. Iya ternyata neng YouTube bos nak neng Prismalip ora kena. HP ini battle ae bos nak angel ya tak battle tak sensor tengah e. Tak usahake panyuwunku. Bah. Ayo wis jang terjal terabas ngenteni wong-wong ngujang Tulung Agung oke. Aku pekno kethek cilik bos. Engko tak DM Pak Dik oke, Mas El Malang. Ndang mblok apa ngono lho bos? Omblok apa? Pertanyaane lho. Ya nyarit yo. Lho mau temu abang ta e. Napa we? Enggak tahu. Oh kenaan pari wi. Suaraku ngerti dia to bos. Oke gas terabas wis rasa go motor komah ning kene motor umbrukan Supra. Kone Supraku. Alah Supra Misbah. Ini lebah lah Misbah ki motornya abang ya bos, mbok kena apa? Ngep kabeh lho. Terlalu sakti nama Ismi. Tak paring tenan Ismi engko nak kadung Ismi wong urip. Nak wis lali karo aku tolot karo Ismi ndak tau lali ginyo. Didik Nur Gojek iki sama Didik Nur Gojek iki. Dilek dulur-dulur. Oke, Mas T komen bos endi? Apa? Mas T ndi to? Enggak ada. Oke, gas babake Mas T renek. Moto abang kuwi nesu.
Marai Lino Pak Dik nggawa Supra. Ya. Ya. Babake Marai Lino asam urat tapi to, Bah. Lah apa kleno apa JZ lho. JZ ya dhuwur awake dhewe lho. Adik kelas lho. Ayo sampean JZ aku wis ayo golan Medan sing paling dhuwur. Wis gak nampik Medan ngomong. Masuk papat yang Alah, pomo blorot wis pokoke gak putus asa wae dimbaleni neh. Oke masuk. Oh. Gustakim bagi-bagi 10.000 koin, pesan, jajal, sing mau geger sematkan, kuiwes din sematno kopodo meneng. Sepil sekitar ada Dukawan, ada Kenzi, omongamu bos, yuh linulur. Remu gak mari-mari bas bengep. Anu kena pari bos, kena pari kok kenapa to, Mi? Mbuh, abang. Pupuh insto enak tak pupuh piye? Moh. Apa anu? Oke masuk. SKEC Kalimantan bagi-bagi 10.000 koin, pesan, wayahe pemapan turu sesok kerjo malah live weki ledik. Siap. Medan nek diganti Riau oleh gak. Medan diganti Rio ala-ala ke Medan iki sirkuit lho, sirkuit kok diganti Rio Mas Nat ki lho. Nggih. Kalimantan, siap Kalimantan. Karena ini tadi baru pulang dari ini, Mas. Terus giliran nunggu Dukawan live, terus kita baru live. Ngono. Dari Cepu, terus bengi mulai. Jadi aku kangen karo jenengan ya, mosok live delut-delut ya Mas kanggo iki. Klemesno urat rahang lho Mas. Nah, ini kewemeng ae. Ini aku nak gak omong no. Semarang bener ya, oke Mas Agung Trianto. Setia menunggu Ismi Padi oke, gondok-ndokan Linu kena jok Supra. Bakul jok sing tukang dandani jok nang masjid iki, Cik gelem kok dandani. Apik dandanane. Luwe men aku to. Tidak diragukan lagi. Loh. Jok tak gede sing ngarepi, soalnya ndoknya gede ya kok. Ide konten Pak D. Bapakmu komen. Nggih ta bapake. Nginceng sapa kuwi misbah kok mbondol kabeh. Alah. Bar dijotos wong sak kampung obah iki nyolong ndok sak tarangan kok. Heeh. Iki apa ta sapa didik Gojek kuwi tak gepuk tenan lho. Lagi ora ndelot oke misbah bengep kanan kiri. Ya gak lip dikutuk ya lho dikutuk jadi kodok nanti gengson disumet ngawur. Joke digawe model puno unta wae. Alah puno untae malah nedas nang silit. Buntel bantal ae Pak Dik. Lah alah, sing arep tak kandel bos, model aku referensine aku ngerti ning TikTok, joke dadine ngarep kandel nyengkok ngene terus mburi tipis, lincip ngono lho bos kaya blokang semende ngono, blokang kambil ngono lho. Imune petah melek apa bos? Petah melek ya anu. Kudu palsu ya. Ora Pak Dik. Piye. Petah melek iki to. Rokoke diakehi, udute dilosno, melek bengi diakehno, segenah dengan dina. Wah, hitungan dina maksudnya? Ya diparani malaikat to. Wah, dicor ae Pak Di aman. Napane bak kok dicor iki lho. Ya bokong to sing gleput ngono. Bokong wis kok silit kethek ngapal. Negara endi, Bos? Oh, iki Bojonegoro lewat. Oke, masuk. Koncoku. SKEC Sono Ageng bagi-bagi 10.000 koin, pesan, cek dem padik, kulo sukani nomer toko senapan di Kediri, coba anya-anya dulu aja. Oke, siap. Diam nanti saya buka. Itu ada senapan impornya ndak, Mas Bos? Joke to. Lah iya bah nak joke dicor wi lho bokong ya ngapal to bah. Kaya silit kethek. Ngono. Sing empuk bah ketoke anu entul ngono soalnya medane ngerti dhewe to bah. Waktu sak ndas-ndas lho. Ora enek ning kok liyane dong grubus Alah. Watu tak anggap turu, watu nak bengi turu. Oke masuk. CEO bagi-bagi 10.000 koin, pesan, syarat emonet kurang opo tu padik. Ayam cemani posate gagak tak golek ne. Yan delok vlog ga ono iklan kuotaku garaira entek-entek. Hei. Kok jenengmu kuwi? Ki persyaratan gak kaya mbiyen bos, mbiyen 1000 jam tayang, 1000 subscriber, saiki 4000 jam tayang, terus shot itu harus 10 juta. View. Oh, shot, tok, dot, tok, ain goin, fa, kof, kaf,
10 juta. 10 juta berapa? 10 juta. 10 juta view. Oh. Iki diruwet iki karo YouTube. Kok iso nggawe jog khusus diwae adandok. Alalah Munawar kuwi lho. Padahal aku arep ngomong tapi apa? Loh, ababake malah guyu. Jog yang depan itu gawe tebal, Bah. Terus modelnya cengkok ngeten lho, Bah, srit, terus langsung srit. Ini tapi lincip, pandangan samping lincip. Wis Natalino 10 juta dinego 7 juta oleh gak. Ala nego sama YouTube kono wis kok wis aturan ngono kok nego malah dibledos mortir. Sugeng Riyadi Padi, oke. Mas Agung, padha-padha wis langsung kosong-kosong awake dhewe iki renek balung rine ngomene wis Jok Rotres, yo Jok Rotres 10 juta silene Bang Kidil wae bos. Halalah. Silene sentun gak enek 10 juta bos, nggone 5.000 terus. Supam mesin KTM montore Pak Di. Gak bos iki standatan bos. Kur tak tukokno setir biar untuk ndaplang lho ndek mben waduk dodo ya. Tetap semangat insyaallah tercapai ya Bang. Siapa? Manut jenengan kula wis tetap semangat. Dijalani sik wae nur nak wayah monet lak monet. Siap. Tak teleponke sak duwe YouTube padik 10 juta wong wis minus baut kecer kok walah. Walah. Jok bendol ngarep ya, jok tak ge bendol ngarep bos. Soale tumpuan bos iki. Tumpuan. Batam. Print hektar. Kemarin aku di Batam gak ketemu Mas ya. Tengah-tengah nae wae 8 juta nak gak oleh golek liyane. Wah. Iki kan bakul apa dodol apa to iki? Apa akun maune pelanggaran permanen Pak Dik mboten? Oke masuk. Oke Budi. Gustakim bagi-bagi 10.000 koin, pesan, sotmu iseni anak ele safaat pangat kuwi lak beldes tu bos. Oke. 8,5 Mas Natujol iki lho. Kur papat iya iki makane iki tadi kan baru di daftarno ternyata iki persyaratannya kuwi diajukan. Lagi ngerti nak iki makane engko insyaallah gempur shot engko bos. Mbak Lita mana Mbak Lita? Mbak Lita, Niti Jayaku. Lalu Lek Nur, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allotment ngenyang-nyangane angel bos. Kuwi kurang serambut aja diganduli kok. Lebih ketat saiki Mas Gidar Ek. Akun kawak payu pira bos? Akun kawak. Tak gendene tak isine video-video apa ngono. Dipersulit mergo Amerika kalah perang. Oh, ngono ya Lutfi. Padi aja lucumu gawe vlog sesuk. Ala-ala sesuk lucu kene gudange, ngono. Oke masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, saran bos, lihat konten Mas Firza Falasa, temannya Nopek dan Mas Dono Pradana di YouTube-nya Firza, perualangnya perlu jadi referensi konten, mobil ada tenda dan perlengkapannya ada. Tinggal duit tak buat operasional ya wakakak. Diperhatikan komandan, siap. Saya subscribe 4.000 jam tayang untuk video. Bentar bos. 1 tahun atau video shot 10 juta viewer. Mboten gak enak maksimalnya 1 tahun bos. 10 juta view wilo. Oh iya. Ya bos kudu shot-e anu Ready Pol Pak Dik. Siapno akun AdSense. Tenan prato Mas L Malang. Niki ngene kula ajeng sampean nggih napa pripun Pak, tapi nembe selikur tok. Lah selikur Dimas lho selikur lho. Islak-islik selikur moneng bos. Sot dina 10 bintang cepet monet siap coba diwaca. Nek aturane bos ketoke itu atau bukan dan. Oh iya sesuk tak pelajaran neh nyimak karo
Merem hadir. Ala merem langsung dipateni itu HP-ne kok. Solusine piye, Bos? Renek solusine, Bos. Akun kawak 14 hari, Bos. Apa lho? Ia milih salah satu shot long. Nggonku kebenan yo. Mas El Malang lho. Dia. Timbang mumet-mumet nguber persyaratan Pak Dik wis ready, engko tak DM sampean. DM ya, awake ketemu tengah-tengah. Apa tanggal 17 kita ketemu? Nang Blitar, ning anu. Kediri. Oh, 14 hari ya. Ganku ijoli rica-ricae Pak Dik wis tenan pura ijoli ta. Besok tetap diisi ya Pak Dik, akun lama kalau udah kebuka tapi sik aman-aman ae, siap. Ini diisi podcast foto. Limu pengantar tidurku Sultan. Lah kok nggawa ayam dekam, bawa dekam ayam. Biar cepat monet. Iku aturane enggak harus 10 juta view shot. Lak video panjang memenuhi syarat. Sugeng injing baginda siap setia aji. Iki kene bau rokok tak tuku rokok ning ndi iki? Basuki to. Basuki ya. Nak kowe rokok gelem tak rokok abang. Rokok apa? Pakai tember. Rokok enak aku tuku sak slop. Heeh. Disedok seduk cuk, Duk. YouTube ketoke meh ngunggah shot Pak Dik ben gak kalah ro TikTok aplikasine. Oh, betul. Sugeng enjing. 10 juta view shot like video panjang memenuhi syarat. Siap. Pas. Enak. Belum. Betul. Jalur monetize saja ada 2 via video panjang atau short video 40.000 jam tayang dalam 1 tahun. Rokok merek Boomer to. Telepon wong jero iya. Rokok merek Hummer ngawur, Pro Bos. Agung Pro ya. Promil. Rokok merek Hummer. Permainan dagang Amerika karo Cina Pak bisa ngene iki. Lah iya. Kengko dolar diganti juban no. 10 tahun wis ngatasi porong suwi tapi Bos. Saran ki, perbanyak lihat YouTube daerah dari berbagai daerah ben nambah ide konten ben sadur view-ne. Siap kami tuwa. Sarik kami tuwa luren ngebel. Atau kui pilih lot. Oh, pilih ya. Siap. Ayam malsu gak turu nyapa ya, Duk? Windoke akeh lho, Dik. Bengi angkrem iki gak angkrem e. Iki apa? Ayam hutan. Iki bos ayam hutanku, Bos, gak turu, Bos. Ndang sampe. Ayam hutan cewek tapi. Alon-alon asal kelakon aja kemrungsung siap Basuki. Tak kira Basuki. Pak Dik asli mesti ngopi sik. Yo ngopi sik to. Dolar ganti yuan perang terus, Bos. Surya wae gak enek kok sik panggah suryae to Pak Dik. Oh, surya gak enek. Lah ayam kampung pito kampung rambutan, Bos, silangan pakoe Pak Dik duduk. Sik pasti iki Pak Dik salah baca, coba besok dipahami lagi Pak Dik atau enggak tanya yang lebih mengerti. Siap. Bolo dhewe. Bayu lemu gawe-gawe ngece njaluk dibeleh. Endi bayu lemu? Tak gembosane ben kuru. Endi to bayu lemu? Wis kuru berapa, Mas? Wis medhun 2 kilo ya. Gene bayu lemu? Enak. Masa enak? Gila cari-cari Mas Mat. Kok para isuk ngene to, Bos? Tanggoku wong YouTube, Bos, tapi bagian delok alah. Ayam hutan kok jinak. Bohong ya. Ini ayam hutan Sumatera, Bos. Ayam hutan merah. Yang jantan ada di belakang. Ayam hutan ya birik to, Bos. Sing manuk nutol wong mana kok?
Kowe manuk terwok, suri bombok, suri kate, ado lombok kleru tempe. Bayu lemu Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, channelmu iki mung niat mbok gawe ngemis stok lot, gawe konten ranek iklane gawe opo di upload lot. Urung monet, Bos. Iki anu baru ya, Bos. Randy Tanaka. Oke, saya metu 40.000 tayang publik dan 12 bulan terakhir atau 10 juta penayangan shot dalam 90 hari terakhir. Oh, kuwi to Bos Randy Tanaka. Siap. Telat ra, Bos? Gak telat. Ngawur ayam hutan wi, tak ingu ben ngerdo ya kok ngendok 15 terus ki ngendok 15 neh. Aja rica-rica ayam hutan kok. Sote gak wajib Pak Di. Opsional. Oke, Bos. Backlight Pak Di. Turut tutup lawange. Oh iya iki lho. Ora dingkremi ya ora dadi. Iya ora dingkremi, Bos. Akan tuku inkubator ya lho. Apa jenenge? Apa weh? Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, konten kreator harusnya suka melihat konten-konten YouTube yang lain, biar nambah referensi, daripada lihat utup-utup politik atau ebat-ebat gak penting, Bos. Negara ben dipikir negara wakakak. Oke, Bos. Nek Mas B arep njupuk ya konangan to Mas T. Aku njaluk wedhuse arepe Mas Bayu, Mbak Lita. Wedhus marane omah, Mbak, tak kei cuwilik lho. Cuwilik yo. Colot-colot e. Halah wis ngerti arahe nang ndi. Ngerti Bos aku. Iki cek blacklight ya. Halo Pak Lupit, oke Bos SKC Brebes Sanji. Ini perangkap ikan Mas Dik jadi konten. Oke, aku Oke, masuk. Gustakim bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Bos, pengen dolan merono njaluk rica-rica ayam hutan jantan, oleh ga Bos. Alah ngawur ayam jutane dingu kok kuwi leh golek angel Bos. Ngono. Pitike Panji Laras kuwi bolo terah ayam siluman. Ayam siluman ya Panji Laras Baterai masih 83. Nguras Blumbang dadi konten kami tua. Siap, aku arep iki. Aku duwe anu perangkap udang ya, Duk. Akeh napa, Abah? Ayam hutan merah, Abah. Saya tak cekel ayam hutan kemerah ya. Nek pun 4.000 jam nipun saged monet mboten usah shot 10 juta 1.000 subscriber 4 jam tayang publik dalam 12 bulan terakhir atau 10 juta penayangan shot publik dalam. Oke, siap Mas Ngaji Maya. Sesuk ben dibenakno neh. Doyan bekecot, doyan Bos, tapi gak akeh Bos. Iso jinak. Ayam hutan lo. Oh, ayam hutan. Anu waca sik, Bang. Waca, Bang. Kan tak njuk anu. Oh, Mas, njuk. Iki dira kok, Duk. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, isuk-isuk bahasane kok berat-berat toh. Ganti tema Pak Dik sek ringan. Sek lucu-lucu ngono lo. Padha aku ya doyan. Nek Mas Bayu ki apa-apa. Nah iya. Doyan Mas Nat. Nggih, Pak niki ayam hutan niki anu bertelur kuatah niki ndoke. Odek malah gak bagus toh. Besok kita abang. Arep kok peyok iki wonten lho, Bah, berek kampleng sapa to? Gak. Baisa lurus urung uyahmu.
Kok tambah ganteng ae, Bah. Guys. Ya wis Bah bengep kabeh bar di ewu sapa Bah. Malah remuk Bah jare Bah. Ripanmu geni ya, Bah. Enek Pak Puh temper gak to? Mboten enten Mas Nat. Melihat kabeh, Bah. Lah keyak lah bengi. Rupamu kok peyok to, Bah. Menawi pun wancine niki. Tapi sehat ya, Pak. Sehat ora sehat. Dan opo to. Golem. COC ki apa? Bar ngenceng ismi kowe Bah timbelen kabeh aja. Yo bahasa ayam hutan kok. Sik to. Iki dik tarung kok, Pak Dik. Yo lagi cilik kok. Kayak hutan. Ayam hutan merah tapi. Lah pamane ki sakmene ta. Dudu pamane gede. Nah iki anak putih iki lho yang hutan Sumatera iki. Mari ngene iki. Itu wendik ngono. Ceper. Iki ngedok. Ini mutruk nih. Yang hutan merah, Bos. Kayak gede iki. Kayak pitik kate Pak di modele. Iya. Dibeleh yo sak lawang to. Lah masuk Mas Nata lho kok cocok diopor jare Bos. Lho kok ora? Kok diopor to Mas Nat. Golek pesene Facebook ning anu ae. Yo. Aku pengen ngingu, Bos. Tak kembangno. 500 saya mbok celora Mas Nur. Lah titik Bos kudu duwen. Wis berapa sih? Kontalan ning kebun sawit Pak Dik. Kentalan, Be. Masa kentalan, Bah? Jerabok kentalan Wis pantes kuwi nggo panggang ayam. Alah. Mas Nat lho kok iso mbok oprek geger tenan ta wong ringko kok sok. Atau saya dicelno apa meneh mantep. Gadidol, Bos. Siji kabeh wis gak semutuse to ki aku. Raturu belum. Ya, Bos. Siji kabeh ki wong-wong. Nyapa? Jadi dioper ketik 1 terima start lagi kabeh siji Ngapur yo tak ijol pitik biasa wae. Pitik biasa Bos, kuwi angel golekane ngawur aja. Pitik 1. Kowe tak ijol pitik, sapa to arep mangan mirene yo? Mas Nat asline. Wis rene rasa beleh kuwi. Tak blenep pitik liyane. Kok Nur jare wong malah apik diopor. Lah opor apa? Wes aku golekno sing iso jinak ngono kuwi. Kok dhewe ae. Mas Opal, mana Mas Opal? Kok ketik siji ribut barang lho. Kel babone Bos, babone kel Bos. Sing ngondoke sak. Iki to nggih. Loh, enak. Enak. Rupane hombireng Bos kel. Ning ngarepe kucing ya, ning ngarepe kucing ya. Gila. Warane ngono kae. Dijel pedet wong ora diculno. Alah, dijoli wedhus gedhe gak tak culno ya ngawur ah. Ngono lho. Mas Natalino nggawa terantan ayam biasa kuwi Nur. Ya pitik Jawa gak apa-apa, Bos. Salah ngomong pitik Jawa. Pitik Jawa ya gedhe to, Bos. Kuwi pitik wareng ayam biasa kuwi Nur. Iya, pitik Jawa no, Bos. Iya, ayam malas kok ora ning alas, Bos. Alah tanah wis dingu kok. Dari Abah ngono ya akeh ning sawit iki. Iya nak ning Kalimantan, Duk. Ndi to, Abah? Kon dhuwur sik meng. Akeh Kentalan nek ning kebun sawit Pak Dik lho. Jirabah. iya. Tapi kok gak dimeki Pak Dik ning kono. Ya dimeki tanah kono ombo kok sawit ki ombo. Lah ning kene ngantek bisik pol Gak iso ngantek lagek diwidek wis mati. Nggih Mas Spark Novianto, siap.
kepalotong mosok ketinggalan sepur to. Tak ijole ayam kampus pialalah ayam kampus ning kene. Wong pitik sing ngeteri Jono. Kuwi Jono sapa? Kuwi Jono kusir dokar kuwi to. Iya bos nak ayam hutan ki tapi ulet bos. Tapi iwake gaurih kuwi gak dibumboni. Gak sanggero iku dikecap-kecap notok dibakar lho metu gurihe bos. Alah. Kuwi diumbah tok lho. Asal usule kabeh ya kabeh ki liar to bos, mbok sapi, mbok apa jaman biyen iki wong timur tengah kono sing jinakno. Iya barang kuwi lho. Wong urip karo kewane akeh kewane Kalimantan Wedok. Iqbal Muhammad, ayam omah iku bos ya omahan bos. Tau ngingu nyamuk peralane kene iki nyamuk kuwi lak pengen nyebleki bokonge ning kene iki los. Bapak maca mana bapake? Dhuwur. Ndi to? Dhuwur. Gelem ye. Gelem to, Bah. Aku ki kewan apa tak ngubah. Sing penting ora gundul. Apa bae Pak Dik? Yo kuwi mau. Ya iki mau. Gelem Bah, aku Bah tak ngene Bah. Alah. Delok Pak Dik mbek nyamil jajan riayan gawe keletisan jan gayeng. Wah, info lo masih lo. Ya tak malu-malu to lek Dik. Lho aku gak malu, aku dikeki kewan tak tampa bos wis to. Dikeki sing penting ora boyo karo kethek. Gak seneng aku. Ekspedisi apa gelem ya kirim ayam. Purun Bah ekspedisi. Tapi lemes ora to pitik teko kene wingi. Tapi iki Bah aja pitik sing liar, sing wis diingu lho Bah. Lah nek liar kok kene ucul merucut yo mlayu ning alas to, ngguri omah wis alas. Ngono. Alah kok dia opo Natalino iki? Mas Nat, kowe nak pengen opor wis rasa bahas pitik. Kowe butuhmu ning omah enek opor wis. Sing radi ageng Bah, lho. Ayam males nak ageng berarti pitik pelung. Lho. Dikurung sik. Nak ampun tuwa Bah niku mboten saged jinak. Krungu mercon lah berjoh. Dikurung setahun mboten saged jinak Bah. Saestu nak tuwek. Malah nrondol-nrondol kurungan ndase butak. Lho iya to. Manuk tuwek lho. Nabrak kurungan anggere nek wong. Ndase beset kabeh. Ndase beset. Aku sesuk tak mampir bos, tapi aku durung tahu rasane ayam malas. Lah kok ayam malas aja. Kuwi goleke topo kok nek punden kok. Wak kucing purun. Dikirimi ndok mawon nek ana bandok. Ning kene yo duwe ndok ya, Bos. Dikirim apa? Angel bos nek wis tuwek ning alas, Bos. Oke, tak carikan sing piye. Sing wis iki, Bah, sing wis diternak, terus anake, Bah. Maksudnya anake sing ning desa wis e. Oke, tak carikan sing piye. Pitik warna-warni. Pitik warna-warni ade dukawan kok kayak ana pitik warna-warni, pitik broiler, pitik pedaging kuwi to. Kalingan win aku. Nek pasar manuk kon bebek anake. Iya, pitik warna-warni. Karo pitik warna-warni. Aja labib ki lho, labib semok kuwi lho. Ayam malas nek dimasak iji alot ki seneng sing salah opone? Dagingnya, Bos. Aduh, apa, Bos? Piye? Tau bedil Piye, Pak Dik? ngawur warna-warni. Mas Bayu ndi Mas Bayu konten Mas Bayu tak. Nek kene gak enek, Mas Bayu nek kene gak enek, Duk. Enak kuwi kok dhuwur wadah udah gak biru. Lho jere jinak lek empun teng majane jere. Mas Bayu. Mas Bayu konrene tak sono pitik nanik nggo slepan ngono lho. Pen blenger mani mak pitik Jawa. Sesuk piye? Sesuk rene, sapa sing jenengmu sing pengen man opor-opor wis sok rene. Oh. Pitik mahal kok iso arek
diopor kuwi lho. Mas Bayu lho. Asal usul Tapi ra enak to, Bi. nek arep golek sing jinak ya nek wis ning wajan. Telat ora ki telat kira Andika. Mosok ayam babae mi terok-terok wong ayam warna-warni iki pitik pedaging lho, Bah. Mbok kon ngingu bentuke lho kaya setrika jaman biyen setrika. Ning ngarepe ning pitike butute jebrang-jebrang kok sulak wi. Ya mau tebah aku pitik wi. Umi kok nek dadi gedhe bunder ser. Wis nek bodine belas. Dolan rono Mas. Yo dolan rene. Kan nggawa akun. Mas Nat moconen. Mas Nat ngisor dhuwur to. Ayame Irfan Hadi. Oke, masuk. Nopek bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, jam tayang karo subscribe wes cukup ge kandang di daftar no monetisasi ngenteni opo lot. Omongo ae gae channel ne iki niatmu munggae ngemis top lot. Iya ya, Bos. Biar disesupi balung enak toh. Iya, wis ayu ndang digeruduk ae, Bos. A1 mamo perayam. Sesuk opor ayam nak rene. Kapan-kapan berburu ayam hutan usahakan dapat Pak Di. Kudu anu, Bos, nak berburu ayam hutan ini fokus ayam hutan tok, Bos, gak liyane. Ala-ala info yang jual ayam mari pasar manuk Medion ini beyo to, Bah. Lah digo apa ayam warna-warni kaya ngomong gede kok mbok tukokno. Masane pecah cilik ben meneng nek nangis to piye? Aja bah mati nang kene. Gudak asu. Ndarane merah putih to engko. Aja ayam malas aja, Bos. Ndi to Mas Bayu lemu gak tau komen ndi to? Belum anu ngisor Abah, ngisor gede RX. Oh, alah Bayu lemu saiki kuru. Kok tak gawakno bah kowe lho. Padumu mahmu cedak pasar manuk. Oh, sing merah dirakan oke ha. Mas Kiro monitor, Mas Kiro. Adeh dhewe pasar manuk dalanane Mas Kiro, iku disaking tenan malah nang kene kidekan wedhus, Mbah, nang kene iki wedhus colot-colot, Mbah. Ayam mana-mana kidekan minggo. Liyane tuh bah apa ngono tak engune ben mana. Yo kuwi anu kok bulu ayam kok cilik kok. Nek es bodol yo. Pengen jerabang. Pangan jerabang. Lucu kayak ebah. Ini ayam bacem gelem gak kaya ndok e dibacem. Macan gelem aku macan akar. Lah kok ayam roiku iki SKC broiler oke. Carikan ayam warna-warni sesuk piye sak kerdus. Ya Allah. Soale sing muni setuju ki sapa jenengmu? Azam Pradanaufal iki lho. Loh, Mas Kiro perintah guyu ayam warna-warni sak kerdus, Bah. Langsung kirim kiro ribut barangnya gak njawa ribut. Iku nek kene masih pangan karo jerabang. Alah panasu. Ndarani kuwi. Mangsa. Heeh. Alah kok ketik satu masane apa mesin ketik kok piye? Piye? Iki terus. Bapaknya si piye? Bah kene, Bah. Betul ini infram. Kinggo serak karo-karoan kinggo. Oke loh. Kita didampingi oleh Misbah. Ya setuju kono. Wes saus gak komen ki. Wong kok ketik satu. Ya dirawat nek wis gede dipotong gawe opor. Jere bapak piye? Ya dirawat nek wis gede dipotong gawe opor. Oke, sedengane. Sing Raden oke klicat. Satu big isi satu box isi 100. Mas Kiro ndang golek info jual ala-ala sedengane Idul Adha wis gede.
Dadi kumpo piye to kok cepet met gedhe kuwi. 3 wulan wis kena nggo panggang ayam. Bagus mripatmu kakean delok apa to, Bah? Lah iya. Oke Mas Dimas, semoga mimpi indah pokoknya sehat terus. Istirahat. Ayam sosis gelem Pak Di. Alah. Dirawat sampai ayamnya hilang, Mr. Timbel. Astagfirullahaladzim. Masa ngenceng ismi, Bah? Telat ndak Pak Di? Telat, Bos. Nek misal dikirimi komodo piye? Gak seneng aku bos reptil, aja reptil, Bos. Nek kodomu. Kodomu yo kowe wi odol pi to. 200 ya. 200 pode. Bentar lagi, Bos. Ayam kampus purun, gelem. Pamit, Bos, moto gak kuat. Oke, Luki Pak Levi. Siap terus. Diuyui coroba, ayam kampus wae. Kanguru. Gelem aku kanguru. Pokoke sing aneh-aneh aku gelem. Kari ayam opor, ayam jari Mas Nat enak. Yo. Akun lawase Pakde kenapa kok enggak dipakai? Kena pelanggaran, Bos, kena banned. Mripatmu kok abang sisih, Bah. Misbah kata orang dulu dikasih ludah basi, Bah. Mentek bener. Ya, Arti dunia aku. kayak ludah, Bos. Jiri Mas Babaen. Ludah basi. Yo, iler. Berarti nak ngiler itu tak lapno langsung. Ayam bagi kok. Merak tahu ingon-ingon Pak Dik pernah, Bos. Oleh si air kencing. Apa saiki gak sangat aku. Tak uyuhi. Uyuh ono bah. Tapi tenan prato, nak tenan ndang tak uyuhi. Ya yo mbok aku ora ngerti kok. Menawani yo ngono. Camilannya apa Pak Dik? Lelet tiba tangi turu. Apakah kanguru bisa hangop Pak Dik? Bisa. Sepil siapa saja, Misbah. Itu matanya tolong diobatin, jangan keluar dulu soalnya terlihat iritasi, takut nular. Oke, siap. Ilmu simbah dulu. Wong zaman biyen. Jojo itu mu tebas. Loh, idu basi tapi idune wong ya, Bah. Bapak entek kok ana to. Ora lek idune dhewe. Lah nek idune dhewe ya Padha karo ora to. gak mari ya. Di kacamata bah ben gak nulari. Masa iso nular Pakde? Masa iso nular? Gak iso. Dicelingeton aku, tularane aku nang saiki. Tularane aku. Nularane aku. Idune dhewe to, lho. Ning nggon aku diuyuhi coro. Ngintip kuwi. Kakan ngintip ya. Jirabah-bahe idune. Oh, idune dhewe, Bat. Tak kira idune wong. Tiwas arep didoni Saya ya. tak idoni ya. Sing manjur idune ibune. Tanggoku ngono kuwi dioperasi Bah. Halah meden-medeni ae to. Kuwi operasi plastik apa piye Panti Waloya kono. Si aku tolong jupukno banyu ning kulkas iki. Gora aku pewanas ae. Ngono, Bos. Jadi kelihatannya teman-teman iki sudah pada ngantuk karena gak enek pertanyaan sing menantang. Gak enek awake dhewe ya to. Awake dhewe wis siap segala Lu medan. kok siap. Allah ganti moto ayam malas ngawur. Operasi plastik iki plastike nggo plastik Indomaret apa plastik apa iki? Alfamart Pak Dik. Alfamart. Alalah. Iki toko Madura, Bos, plastike. Kelicat. Didoni sak liyake de ngawur. Lita kosek. Sopo? Tumben babakem sik melek. Biasanya babakem ya ini wis gak anu e. Sopo? Bas. Plastik malam. Plastik malam kira Andika. Alah, tanggung jawab wis kebacut, ora iso turu. Wis Pito Irul iki lho. Montormu ngeri men. hadir. Hadir. Kayak tanya lho. Mas Sherlock, Bos. Dia urip.
Kalau mau ayam dari Anthony, info Pak Dik. Rumahnya dekat rumahku di daerah Pantai Labu, Lubuk. Lubuk. Aku pengen bos, punyanya Anthony bos. Berapa bos? Diam bos. Yang kecil bos. Aku seneng iki bos anti-lock. Bergarap sawah bos. Agus gitu. Suryadin Bah Baim. Dislentik sing bendol kuwi bah tombo ampuh Bayu Lemu. Sugeng Riyadin apa Baim, Mas Bayu Lemu. 1 juta Nur. 1 juta nge sapa nge? Sing omahe cedhak nge Anthony nge. Mat Barba. Sak pasang tapi kecil bos. Sing umur 2 minggu apa 3 minggu no bos. Nah gede gak mampu bos duitnya. Banyak Pak Dik tinggal pilih kalau anakan. Nggih. Coba jenengan pilih no. Sing anti lock. Ini Mas Bayu apa itu? Fufah. JP. Telat bos. Telat. Duit. Dulit. Nih silet mari bah. Silit sapa? Silit kebo. Silit sapa bos? Silit dhewe. Oh silit kubah. Astagfirullah. Astagfirullah. Nusane Mbak Rineh arep ngon-ngon. Nak pitik biasa bos pitik. Kutukan kuwi 1 juta bos. Ya but 1 juta but. Kutukan sak pira but? Biyen ke 300 ngono kuwi tapi cilik 2 minggu. Cepat sembuh Misbah matanya. Amin. Novianto siap. Antoni warna-warni. Ala kok warna-warni balik nene warna-warni to. Bos gone tase. Ijik bos gundul pacul. Lip kreatif mungkin penonton rame bos nek jagongan tok neng kene ya sak kelumpruk umpamane ha. Lip kreatif sing piye bos? Ngelilir bos. Orang yang pilih pengaruh dalam hidup selain keluarga. Orang yang paling berpengaruh dalam hidup selain keluarga. Teman sing setia bos. Selain keluarga loh. Hadir bos SKC Taipei. Jadi ngono. Wis tau ning Taichung. Bu. Taichung gini ta. Taiwan. Oh. Nah, Taipak, Taiching. Taicing adalah Gak ngerti Misbah. Taicing apa? Nginguko 200 Ngingu ko 200, Tri. 200 apa? 200 biji to. Ngingu ko 200. Mas Robin happy. Cilik warna-warni tak nggo ngonten terus oke. Warna-warni 1 juta oleh sak kerdus bos. Alas Roban hadir. Berarti sampean nek nggone guse kok gak dikonten. Mboten bos. Wis utuk-utuk ya. Pitik warna-warni. Alalah. Coba gerobaknya di konsep bos karena manfaatnya nek menawi digawe podcast 1 minggu sekali. Johan Wahyudi. Siap. Gurune sampean hipnotis sinten Pak Dik? Misbah. Kok iso Misbah ya? Nek tanggung ana kijing gedene sak helikopter Pak Dik. Nek Taichung ana kijing gedene sak helikopter iki kijing miring apa to? Kijing paling pol sakmene bos ning nggon aku iki. Sakmene iki. Kijing apa? Kijing lho kok. Mati to. Kok kijing wong Kijing ning waduk itu. Waduk lho. Juwimbut kok kon milih to, Mbut? Milih kabeh to. Lebah milih ibu, istri dan anak. Apa? Iya. Jika diwajibkan memilih salah satu ibu, istri dan anak. Yo ibu to, Bos. Kijing lot. Kinjeng. Ditaki mang. Kinjeng. Nek Taichung ana kinjeng gedene sak helikopter Pak Dik lho. Kuwi kinjeng dom apa kinjeng dodok erok to. Ayam petelur gelem gak bos? Ayam petelur nak diundang-undang kan akeh.
Kijeng jengking bah. Tes ilmu hipnotis misbah ya, apa ini hipnotis drama. Sik prai sik iki. Matane urung. Cek prai bos, iki dino apa to kok prai? Ya sirikane to. Kemis iki. Kemis keprei ta kemis. Kowe kon ngetes ilmumu wis kan wis beberapa hari. Iki sirikane Pak Dik. Prai bos hipnotis. Hipnotis spray lho. Siap Mas John, Waluyo, siap-siap. Teruslah melangkah Pak Dik untuk menjadi lebih baik dan maju. Jangan hiraukan apapun yang membuatmu budrek, walaupun Pak Dik selalu menjaga perasaan orang lain. Siap bos, Mas Novianto. Yo oke, ngaji makyah. Hipnotis sik libur. Mumpung sing komen sithik biasane gak kewaca blas sumpah juwimbut. Liper. Tanya Gus Misbah ngomong kawin siri ini diganti ketumbar oleh Ra. Biar masa opor apa piye to? Tapi gak oleh ya? Diganti tumbar ya Pak Dik. Gak oleh ya. Gak oleh bos. Wacana 1 minggu ke depan. Aja wacana bos nggak dipaidu enak gak sano. Bener mbut. Kalau wedhus sing. Komen ku gak tau diwaca. Iki diwaca to, Bos? KNJMK iki lho, jemek iki lho. Bausa. Ngene, Bah. Kan aku urung tau ngerti swaramu. Nyanyi. Lho. Ayo nyanyi sakno. Piye bos soalé suarane iki apik, Bos. Halah. Talent kependem. Iso ngece to. Lomba-lomba nanti setelah tanggal 27, Bos. Ayo. Nyanyi apa ki lho? Sembuh. Kowe apal lagu apa? Lagu apa? Lagu apa Bos apik? Lagu apa? Lha wis iso apa? Halah iso kabeh. Dan falas. Tinggal bagaimana cara kita. Ya suarane, Bos. Iwan Fals apa sing apal? Pampuk wis. Gak iso. Pesawat tempur. Saat tempur apa? Waktu kau lewat, aku sedang mainkan gitar. Laguannya Rebah Negoro Angin, jajal. Ora apal aku. Apal Wis sak iso. Duren noto pura. Mbok pacara tak teatral kowe kok. Loh, menggelegar tenan, Bos. Ki suarane nak ning jeding empuk, Bos. Suara iki lho, gorokan iki lho. Nak apa ngono ke? Ngaji ngene apa jenenge? Kira wah, Vibra. Ombak ya. Cengkok. Pak Dik izin bertanya, di mana titik terendah Pak Dik dalam dunia per-YouTubean? Aja dijawab, Bos. Lagune apa ki? Ngeri, Bos, ngeri. Balon kada 5 ya? Yo aja kurang sangar to. Mas Novianto, ampun. Balon kada 5, empuk suarane. Nulup suarane. Jajal Bah, repe. Kowe lagu apa to sing iso? Lagu apa ya? Relakan. Kausa. Delicakno nih. Sinarengan. Jika nanti ku sanding dirimu. Bye. Terus. Lali Bos ya Miliki aku dengan segala apa? hormat Kok iso hormat ki lho? hormatanmu. Mbah lali. Jika nanti terus mau. Jadi iya demit tangi kabeh. Tapi sarung kok semenak nih piye to? Penak api to? Alah ngece to malah ya. Gak tenan. Kelemahan Bos.
Mosok Mas Novianto ngerti. Wis do nyanyi Bos suara kowe elek. Gak bisa nih. Ala nyanyi apa to? Sing awit pisane nek bar to. Nadem Alfiah ae bah njajal bentare. Nadem Alfiah yo. Jamal Fia yo gong teko kono to Pak Dik. Urung teko, Bos. Slang SBY. Jan Pauno. Irul wis arep joget Irul. Rul. Ora nyanyi Urung joget. Mas Rini barang wis arep joget ya Allah. Roncong-roncong dengan solo. Gak apal aku iki. Gak apal lagu. Pasti TK sampai SD sing mbok apal enek. Wong kaya ngene kok dibanding-bandingke. Bos, ngerti dilo suarane. Alah. Bening. Ini ngapa kuwi lho? Wong Kaya ngene kok dibanding-bandingke. maaf lho Bos, tenan maaf 1000 maaf. Suarane iki lagi metu iki. Oh, wampuk. Empo apa to gemblodak kok malah. Jadi kuncine langsar go la ilaha illallah lho piye to. Banding sayang Bagaimana suara ombak pantai selatan? Weteng kaku ya ampun Bang. Bagaimanakah suara ombak pantai selatan? Ayo. Piye cara? Lu pantai selatan. Grujuk. Biar terjun to. Sesuk latihan nyanyi. Elsibah. Misbah yen traktor paseh. Takbir. Panjenengan takbir, Pak. Gak oleh Bos. Misbah LC. Sampai lo pasti nyanyi suaranya wong puwe. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, omongi cah cilik, dawuan kuilot mulai sesok ojo oleh ngumpul koin nehra pantes kui cah cilik awor koe cangkruk bengi kon fokus sekolah sek, koe tuwe wayahe nuturi seng apik ora malah ngajaki cah cilik, nongkrong kliwat wayah ngene kilot. Masih mungkin dia kesini karena masih libur Bos, liburan. Jadi kita nggak ajak, dia pengen ngumpul mungkin, nggak apa-apa Bos. Lagian juga masih liburan. Apa gak ngantuk Bos, wayah istirahat. Jih, kalau jenengan ngantuk, jangan istirahat Bos. Jangan takut atau khawatir Pak di atas apa kebaikanmu selama. Jih Mas Bang Novianto, siap salah Bos. Enggak apa. Libur Bos, masih libur Bos. Nyanyi neh. Hitam manis. Siap salah nyanyi yuk gitaran Pak Dik balon kubah. Sampai salah Pak Dik genjreng gitare kok ngatur. Aku telat ora Pak Dik, telat lambilan. Bos aku pengen ngantuk tapi piye carane tukuhan saplas Bos langsung dikeletno Ingat kata-kata dukawan. Apa kata-kata dukawan? Apa to kata-kataku? Ingat kata-kata dukawan. Lali aku ora tau duwe kata-kata, Bos. Mas ribut. Sepanjang kita masih nyanyi Pak ya. Yuk nyanyi dulu. Yuk. Pas dulu. Sepanjang kita masih terus begini, takkan pernah ada damai bersamamu.
Oke, masuk. Wedos Ireng bagi-bagi 10.000 koin, pesan, untuk persyaratan jam tayang pilih salah satu antara video 4.000 jam atau shot 10 juta view, bukan keduanya. Dan perlu dihindari konten, live dengan anak atau hal sensitif, karena meskipun akun beda, YouTube mendeteksi dari IP address dan HP yang digunakan. Oh, Siap. enek pilihane, Bos. Iya nek pilihane tadi leh maca anu keliru. Iya. Judulnya apa tadi sepanjang jalan kenangan? Ku coba bertahan mendampingi dirimu walau kadangkala tak seiring jalan ku cari dan selalu ku cari jalan terbaik. Hanya saja penyesalan dan air mata menggelis Apa Bos? gadis impian. Gak ragu. Oh, nenggelis gadis pujaan. Bukan pelaku, Bah. Oke, masuk. Kiri suara Sepanjang Tani bagi-bagi 10.000 koin, pesan, coba spill nomor rekening Senggif tadi, selain donatur dilarang ngaturer. Tagar lospak dika kuning murimu, Siap, Bos. Cuk, seorang mereka jan gawe ngantuk. Misah sebotol kecil, Botoh. botoh. Lanjut nyanyi, Bah. Guyang se. lagu dangdut Pak Dik. Puaskan hatimu, usaha di meja judi, tinggalkan diriku beserta anakku, karena ku masih sanggup untuk bertahan hidup. Oke, masuk. Kelek ketok lah ngomong. SKC Sukosewu bagi-bagi 50.000 koin, pesan, goyang buat pagi ini. Wah, yang buat pagi ini. Jangan begitu. Loro apa siji? Ini Mas Firman, siap Mas Firman. Baru berapa hari biar Iwan Fals gawe lagu bareng sampean ta Mas Di. Iya, Bos. Iwan Fals sing gawe lagu karo aku ya, Bah. Bukan mantan sudah lampotan. Kalau dipegang aku tak berpulang. Kata orang tua tanah itu gampang. Masuk kamar endut-endutan langsung. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Orang bilang tanah kita tanah surga. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Bukan lautan susu. Lho bentar toh. Tapi kolam susu. Asik yo. Air dan jalan cukup menghidupimu. Dapat Pak. Gak hafal. Ikan dan udang menghampiri dirimu.
rego sorego urip pancen angel kudune ra Mas Novian. usah ngomel ya ati kudu tentrem nyambut gawe yo sing temen temen-temen ulat jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur asik orang bilang kok piye lagi surga kok iso iki malah kene nadane iki lho kok iso jamu beras kencur kok gitare bah kok iso ora wayang kok jamu beras kencur bos jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur iki jamane wis tuwa tuwa pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe yo sing temen teman-teman ulat aja meteng yo sing bener gendera londo ke piye awet gendera londo ke kita abang gendera awet awale masa cak lagu sing apal gak iso kowe iso aku ya lek padi suaraku rasane legi kuwi dudu dudu kripik mlinjo dipangan nasu. lek kira Andika Jamal udah minum obat Jamal mana Jamal abang-abang gendera londo abang-abang gulumu Kendal saya nak nadane kliwat kabeh ala pelimut ini di komen kuwi lagi tangi lemut limut wi itu pelimut ini wih lho belum dong Jamal belum minum obat lho kuwi lara apa mal pilek apa mencret nak mencret jeruk iki lho jambu krikil Jamal palsu otul jahe nak duk kok iso tul jae nak jae jatul Pak Jaidi oh Jamal asli mal Jamal sehat kah otul jahe nak ya misbah tak delokno kord banyak dokit bajul kali siji dasar kai cici untul dokit banyak dokit bajul kali siji apa gendera londo doetan siti kuburan mayit are lambi abang oke nggo tandha mata main wedak kubur nggo golek duit tidak Dosai nak jale jatuh gawe anak cipir meletek ndase misbah ciprat oleh abang-abang gendera londo wetan siti kuburan mayit pare lambi abang nggo tandha mata masuk wedak kubur nggo golek duit terus ah
Gak delok nada ngudruk. Kowe cek ngudruk lho Iki nyanyi. iso iki. Iki karo ngrungokno gitar iki piye maksude Lho, gak ero. saya rasa mbok anu cek urusane. Jemte tulisane. Kowe kelambemu pas nawi lho. Kowe vokal. Maksudnya vokal gawe lho. Alah lah. Ora iki anu. Batune ilang. Kalau asli coba ceritakan Jamal Margono. Jadi, endi to? Oh iya, Mas Piro Andika. Mal besok aku kalau main ke Jakarta ketemu ya Mal, aku pengen ketemu Jamal yang asli, yang ada badaknya. Jadi kalau Jamal ceritakan Jamal Margono, Kreweng Teles. Oh alah, Misbah Ranjowo. Nah ini petian model ini kalem Pak. Tapi pengen bisa gitar ya, Bang. Pengen toh. Jawab cepuan. Jawab kanggo mikir, ya pengen to ngono. Tapi biyen aku sing iki teori, nek pengen iso iki kon ngemut kreweng, Bah. Dimutine tapi karo gitar iki ngemut, tapi nyanyine gak ngetokno suara tapi ngemut kreweng. Jebul iso. Soalnya lho, fokus, dia fokus, tapi gitar. Jajal gak percaya. Tapi ngapal krip C, G, D. Oh angel Wis gede-gede tok ya. Gede-gede tok. Jaman rekoso di rekoso reko urip pancen angel. Dia terus kudune usahke ati kok gede-gede terus tapi kemut kreweng. Tapi lagu semua lagu bisa. Yo ndelok-ndelok yo gak sing lagu ora-ora ngene iki krepe tergantung pemenjuk koce ya koce. Nah konten ini. Munggah medun-medun. Aku dilarikan ke dunia oleh ibu pada malam Jumat Kliwon bulan Ruah tahun 60-an. Di Paris Majapahit itu kota Bandung, kota kembang yang sekarang jadi kota kambing, di mana gadis-gadisnya sudah tidak mengaku perawan lagi. Sudah nasibku, Pak. Aku dilarikan ke dunia oleh ibuku yang mempunyai wajah mirip dengan Lidi Amin bekas presiden Uganda yang sintingnya auzubillah. Rambut ikal seperti Supermi dan hidungku besar pesek seperti Bandung sadal sepeda torpedo. Sudah nasibku. Sep-sep neng sirah. Sop-sop ya. Ngono Bah. Tapi pengen ya bisa gitar. Pengen toh. Pengen toh. Kok semalah kesurupan sop-sop ning ndas. Capek kepala. Tapi pamawe iso gitar pengenmu ngamen. Jorat toh. Ning banjo ngono. Sekedar itu. Mai kumpul ge, Bah. Kumpul Alah. kumpul kayak ngarep kene. Kene. Tiba ora apa-apa, Bah. Pengen ake. Ngalah bengawan Solo. Telat gak bos Mas Natalino iki bar turu piye to? Kok bengawan soto iki? Jadi bah dimut krewenge saasbese. Simon gak mon, tapi tenan mon. Iki kreweng iso mbiyen aku dibrithuki karo kancaku mbombo tapi saiki gelis iso. Ya ngene lho Yop. Tapi cilik ae mbiyen aku ilere entek ketes lho, Bah. Omel lagune misal lagu sing menak-menake, telung kunci ngono. Tapi Kuntin Swarga apal ya?
Ya apal tuh lah ilang. Mariam Soto adik. Berjalan tersendat di antara sedang mengkilat dengan warna pusat dan badan penuh cacat sedikit berkarat. Eyok tua dengan bapak supir tua cari penumpang di pinggiran ibu kota. Sainganmu mikrolet, bajai dan biskota, kini kau tersingkirkan oleh mereka. Kowe kok gak apal lagu si Toone piye to, Bang? Aku nih gak apal babar pisan. Dangdut. Sebab apal. Aku gak apal yo sak. Judi. Aku gak ngapal Pak Dik, tapi ngono Enek lagu iso. ora. Budrek apa piye lho. Metu dhewe. Keman. Alah keluar. Dewasa jur mumur yen awak ora diatur, yen numpak motor sampe metu ngisor, urip ning alam donya kudu suke ada pasor. Nek numpak bisa sampe metu telah, ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Nek numpak andong sampe metu bokong, ojo plenggang-plengkong. Oke, masuk. Misbah bagi-bagi 50.000 koin. Pesan, joget dulu dong biar cemungut ya. Cemungut iya. Nah jadi bos, ini nanti mungkin besok-besok kita akan live agak sedikit sore. Kodok sore bos, ini nanti kita izin untuk undur diri jam 3 bos ya. Istirahat. Takser ya. Lah terus sarone. Hah? Terus sarone dalan. Terus anak akun jeneng Kreweng Telos. Tak lampu. Enggak balik izin. Kembali. Kalau jengeng Pak Dik seru. Kalau jengking, Heeh. kalau jengking seru ya toh. Betul no? Kalau jengking seru Pak Dik, kalau Ya jengking. gak ero sing komen iki. Endi to kalau jengking? Dhuwur. Kala jengking Pak Dik seru. Itu Kris. Mas Andrew, ayo dong komen. Aja dalu-dalu nur sesuk nggih. Misbah penerus Chris John. Siap bos. Lagu Mujiono. Kapan horor sesuk malam apa? Malam Jumat. Sesuk malam Jumat horor ya, Bah. Misbah penerus Chris John, berhubungan gak enek sing komen. Jadi wis ngantuk kabeh, Bos. Wis ngantuk kabeh. Lek 2:30 iki. Kira-kira sesuk jam pira tak waro-waro sak RT. Piye Mas Nat? Jam 09.00, jam 10. Jam 2:30. Kaliper Mbak Rin yo sesuk sore. Horor sesuk Bos, siap. Gocek ya, panteng ya, sore ya. Tapi nak sore iki demit iki urung metu, Bos. Metune jam 11 munggah. Metune jam 11 munggah putusi saiki Nur, sesuk jam pira genahe. Weh didik Nur Gojek. Piro Bah? Ready tok iki. Loh, ready tok jam pira kok reda-redi ya. Tak sambil nyetir. Men nyetir aja ndelok komen, aja ndelok live. Ngabrak buk. Iku malah dadi angka 8 Jadi paling ya jam 12 iki. Lah ngawur Mulyanto lho to. Mul menenge Simon lho. Tak setel ning layar tancep Bos. Barasar. Barasar jang awit iki arek ewo apa barasar ngene lho. Kok jam 12 teng-teng lho. Sore demit isih do turu. Jam 09.00 ya. 09.10 insyaallah. 09.10 Bos insyaallah Bos. Nah diputusi lah.
Natalino musik lho. Natalino musik. Tapi ngerti Mas Natalino. Wis. Tapi pengen ning di Solo. Wis rene, Mas. Loh, ora omahe Solo. Pengen ning Solo Marana Nata. Wis dijak uji nyali ning jembatan kembar ya, Duk. Jembatan Jember. Sing jembatan nggo bunuh diri wong terus. Untuk Pak Solo. minta doanya untuk besok kemo pertama untuk calon keluargaku semoga berjalan lancar prosesnya. Nggih. Amin. Amin. Al-Fatihah sesuk yo untuk apa iki? Untuk saudaranya Mas Sparks Nopianto. Muga-muga berjalan lancar ya, muga-muga kemone. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya Allah. Amin. Barasar yang Pak Busmi to. Komen meneh, komenku gak diwaca Taiwan hadir bos. Lia wi lagi komen judek mangyo to. Kok komen atau diwaca itu ya. Amin. Jadi gitu, dulu-dulu di sana sehat terus pokoknya panjang umur. Amin. Untuk jenengan doa donga dinunga bos pokoknya iki awake dhewe. Amin amin amin. Mas Iwan Aljawi ribut GBR pokoknya menurut bantuan semuanya jam 10 teng ya Syahroni. Oke, terima kasih banyak yang sudah menonton. Asal terus pokoknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetot. Kok kerus nang jero turu kene.